Melo aku cek. Melo aku cek. Santai deh aku nang burimu. Warung nang kene panganane gak cuma jajan gorengan karo minsan tuh. Tapi ono panganan macam-macam kan sama boyo. Cewek sing liwat yo ayu-ayu. Tapi kadang yo ono sing asu. Apa re? Telu-telu jenengku. Oke, sing dodolan endi yo, Pak? Pak Wo. Tuku mangan, Pak. Apa rek? Loh, apa omotone sampean iku, Pak? Iki gara-gara aku gak turu jaga warung 24 jam. Mambengi ono bal-balan Liga Champion nang TV. Lah, are-are iku padha melekan untuk bal-balan nang kene. Berarti rame lho, Pak. Larisan sampean. Kelarisan apa nih? Wong are-are suwi mek jajan kopi sak gelas tok karo ndelok madhep TV sampe isu. Cocok warung kuwi kena krisis global sisan. Mangkano saiki sepi. Golek klepon tekan Madura. Amerika Krismon wong cilik kok katutan soro. Nek bal-balane arek bonek, sampean ngikuti gak perkembangane? Lek iku sih gak perlu takon maneh, rek. Jelas juara. Iki kate mangan opo sih? Kok biasa ae ta? Iya, Pak, biasa. Sik, entar ono dhisik yo. Biasanya pesan apa sih? Wah, sampai hari ini. Ya wes, saya butuh kuai, saya inget doli. Duk, lagi tak merini, ada uang tuku itu lho. Pesan apa, Cak? Dijamin mantap jaya. Wah, ayo nih, rek. Iya, Cuk. Koyok bintang film. Sik. Pesan apa sih, Cak? Aku lontong balap, Mbak. Aku lontong balap pisan. Lah, ngomongnya apa, Cak? Es teh ae, Mbak. Loro. Es teh sing manis koyo mbake yo. Halah, sampai iki cah iso ae. Raimu tuh senenge godani cewek ae. Pas nyun sewu, Mas. Aku cah budi negoro. Aku ora apal Surabaya. Kira-kira arah ITS kuwi nang ndi yo, Mas? Oh, lek tekan kene sampean numpak len O ae, Pak. Tapi nyegate ojo nang kene. Nyegate nang seberang embong, Pak, sing arah mrono. Oh, suwun ya Mas ya. Kaya lebaran nah itu atik salaman barang. Tak akan rek, wong desa. Kon neruh gak, Cuk? Nang kene iki lontong balapet siamik soro. Mantap jaya. Aja kedabrus, Kon. Kon niku dikandani gak percaya, Cuk? Yo, percaya wis. Lontong balap iku salah sijine warisan kuliner mantap jaya teko Surabaya. Asale teko lontong sing diiris-iris, tahu goreng, nang dhuwure dikei lento. Ya iku perkedel teko pohong plus kacang tolo. Terus disiram kuah toge campur seledri karo bumbu-bumbu sing dimasak ati kuah nang gentong. Mari ngono dipiuri brambang goreng, Cuk. Lek awake penuh lagi mujur biasane oleh bonus sate kerang. Nah, iki lontong balape Cak Boyo. Nah, sing iki lontong balape Cak Suro. Lah ngombe endi, Mbak? Lah, nang ngarep matane sampean iku opo, Cak? Oh iya sih. Iki cak, es batune. Aduh, aku kon critani sampe ngiler-ngiler yo. Oh iya, apa ya kok jenenge lontong balap? Jarene sih ngene, Cuk. Zaman biyen le ado lontong iku dipikul. Lah mergo barang dagangane iku abot, sing dodol lem laku rada banter. Lah saking bantere lem laku, mangkakno saiki dhewe dadi lontong balap. Iyalah, ngono ta. Seta seru aku, Pak. Apa gak lontong MotoGP mesisan ya? Tuh, sing dodolan lontong Valentino Rossi tadi. Oh iya, ojo lali, ditambahi sambal petis, cek tambah siami, Cuk. Apa yo? Petis iku kok gak tau kari tampil nang masakan khas Surabaya. Aku dhewe yo penasaran, Cuk. Kira-kira petis iku ditemokne sapa yo? Yo mbo yo. Lah, apa awak dhewe ateh ngurusi penelitian teknologi petis bareng? Yowis, lek ngono gak usah kekan cangkem, Cuk. Ayo, udah mangan, lak keluen, Cuk.
Bismillahirrahmanirrahim. Alon-alon, Cuk. Yo iki yo sing jenenge Salaman. Enake pol-polan, pedesen goblok kabeh awakku. Rasane aku koyo mari numpak motor balap. Iya, Cuk, panten mantap jaya. Kon lek kurang oleh nambah, Cuk. Regane murah ta yo? Kecil, Cuk. Regane panganan nang kene gak bakal nggarai dompetmu mlembo sih. Tuwa gererek panten kertas jaya. Iku lak jeneng dalan, Cuk. Maksudku mantap jaya, Pek. Tapi emane nang kene gak ono panggon mangan jujukan khusus dodolan panganan khas Surabaya yo. Iya, eman banget, Cuk. Oh iya. Dilu mana iki kan coblosan. Kira-kira sampean nyoblos karte apa, Pak Wo? Lah aku sih gak perlu macam-macam, Rek. Sing penting iku daganganku tetep laris, terus opo-opo iku murah. Ono wis cukup, Rek. Ya apa lek awake dhewe foto-foto dhisik, Cuk. Pak Wo, tulung aku, Pak Wo. Cari mentep tok, Pak. Sik yo, tidak bisik raine. Ye, gak ketok keringet tok. Yo wis, ayo ndang kaya. Lah, kok suwi yo? Iya, Cuk, suwi. Walah, yo apa sih Pak Woi iki? Tambah si pai, dipoto, Pak. Kudu digambar, kesuwen mengko. Lah, sip, wes, matur suwun, Pak. Aduh, wetengku, kok moro-moro mulus jaya, Pek? Kagean sambil petis dia esok. Ya wes yo, aku bareng dhisik, wes gak kuat iki, kudu nelek. Kon niku lho, Cuk. Urip kok mangan turu nelek, mangan turu nelek. Gak boys blas, Cuk. Iya iki, aduh yo, mulus yo. Jangan, Cuk, kan selipmu dua tak boros, Cuk. Untutmu buat gak ilo. Wah, wes yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pancet aja, Cuk. Mari mangan mesti lali gak bayar. Ya play. Melo aku, Cuk. Sopo iki Cuk nelpon. Halo? Halo? Loalah, salah Cuk. Halo? Assalamualaikum. Sopo iki Cuk? Woi, ini gua yo. Waplek. Woi, asu. Apa rek? Telat-telat denganku. Melo aku, Cuk.